Salto toh, salto. Salto. Ganong ki salto. Salto. Ayo, yo saiki opo sesuk ta? Mas. Ambulan tersedia. Oh, enggak. Ya. Poket mau kon keplokan kaya goro ae. Satu. Ndang lho, dorit lho yo. Kedak glegek. Kok dirupani piantuk sakmene kae. Oh, piye salto. Ganong ki salto. Kuwi anjlok. Ngerti? Beda to. Nek salto ki umume ngene lho. Nek Ngene to. Heeh. Alah ngabur ngono ae. Ya, Dan. Salto ta ya ta. Salto ki ngene lho to, nggo tangan loro mencelik malik mburi ngono lho. Mencelikne basa Ngawi ki malik iki mencelik. Ayo jajal iso tenang to, to. Dadi jati iki karo anu Irul, yo. Mas. Sing iki libur keplok-keplok. Klenger. Oh, sampean apik. Sik, jajal keplok. Ngene lho, sing sikile ning dhuwur, Yo tak sawer. Nah, kuwi awal, nah. Kene nggo tuku merne. Oh alah Mas tak kira. Oh alah. Iki gur ancang-ancang toy. Penak go. Lho jajan paling ora iki sak keplokan. Oh aku ora omong. Oh lho. Dijajal sik sikile sing ning dhuwur kae. Sing plop ngono. Ya. Ayo Mbak Ira berdiri yo. Jajal kayak apa? Mbak Ira. Roll, apik sumpah.
iso mbok nungul ya. Duwe bano. Duwe. Duwe. Mikir ora duwe. Kowe kayak ngawur. Gua kapane iki? Iki kapane to? Lah minta jawil iki. Lah nek sing awe-awe. Apa kowe kita? Hah? Apa kowe mau? Alah ya gur ngempet ndok. Ya Kok bendok ngono. Sok didudul. gandongan saset ngono ya Mas berani iki Pak. Gandongan apa? Saset sak mini. Kok hasan? Pitekno mau cilik kok. Lho nek iki kok piye? Iki yo ora nrimo wis disawer dalange. Oh. Cak cilik nggo duit akeh-akeh nggo pos 10.000 ora ya wis Cak cilik kok. Kok cak cilik duwe maksudnya ngene. Lah gua meneh turunan ele apa yo roh. Lele matil dasmu. Dasar dhewe. Ngatur ngatur diblas. Bila ada bocah cilik dedeke sakmono, engko jare vektorke gede. Lah kok bilang, wah rambutnya grewo-grewo kaya ngono. Sok kaya wewe. Pokoke. Tapi sok dodolan ora kamu malah susune wewe. Apa susune wewe. Mawon. Ya mriko apa? Papahipun. Patah gurin. Bapak Gurin. Saliman sik to. Saliman sik nggih. Kok yo usule apa? Kan nang omah. Heeh. Iya, bekti karo wong tuwa. Mula to nek nang omahke diwi isik ngono lho. Apa? Bojomu to? Lah mek tak mik antune rampal ngono lho. Lah guru-guru mik susuku to. Oh, susu botol. Ngono pro cengalmu.